Nuwun malih Dik Bunga. Menika pamunduti panjenenganipun Bapak Gina wonten Gubuk Asmara ing sakmangke wonten Podang Kuning Rara Jonggrang wonten Kutut Manggung setunggal Boko Sawiji. Ugi tasih sesarengan kula waris video syuting kan mijil saking laladan Ngawen Gunung Kidul FJR Audio matur sembah nuwun ngaturaken lumantar Bima Suci Gubuk Asmara. Semoga monggo nyaketi dateng Bapak Gino. Ya ya yo. Halo, halo. Lah, lah. Lewat aku. Kabeh Pak Gino. Oh lah nggih, Pak Gino kita mriki 3 to, Mas? Wonten 3. Oh lah nggih. Oh nembe setunggal, Bu. Sing ingkang pundi, Bu? Oh lah nggih. Panjenengane request mbok jumeneng mriki to, Pak. Mbok menawi kersa nyawiji Pak Gino. Dereng metu to, Pak? Dereng metu. Oh dereng metu nggih tak tokne. Ya, Bu. Yuk, yuk.
sing ndi wis ketemu urung? Oh, gelang kal. Nggih sakniki DP-ne riyen mboten napa-napa. Nggih to, Mas? Ah iya, Dek. Lah nggih mengke nek sampun lunas lagune nggih jenengan nggih lunas ngoten. Lah Kaya kredit motor. oh sing enom ingkang pundi? Sing enom ingkang pundi mang milih, Pak? Niki soalé enom sedanten nggih perawan sedanten. Wah, Mas apa Diati ngono? niku nek beto penyanyi nek mboten perawan mboten gelem, Pak niku. Kudu sing perawan nek ora perawan emoh. Kudu perawan no. Nah, kudu perawan soalnya nggih pun dites, Pak niki. Nggih tesih perawan. Ora ketang mung jahitan ya, Nok. Jenengan ra percaya? Jenengan ra percaya, Pak? Lah aku dhewe ya ora percaya. Wah, rak tenan. Ya, catetane, Nok. Ya oh oh, ya oh oh. Ah. Jenengan enom iki sing kaya ngapa? Ngoten. Lah kula iki nembe 24 tahun ngoten mlebete enom napa tuwa napa setengah